Kondi iki saiki. Iki mau bar ke Surabaya terus iki ning Jepara iki arep teko iki, Mas. Yo arep teko. Ya wis sing hati-hati. Dari Bapak. Yo Mas Badar senengane lanang kuwi. Iki piye lho kuwi, Mas? Sopo sing ngomong ngono iki? Mbak Manara lho. Duh Mas Badar senengane lanang ya ampun. Kabeh iki digebuk rata ya Man Badar iki. Lah iya. Dianggap kabeh kok dhek. Wes, Mas. Oke. Meh teko. Baik. Hati-hati, sehat selalu, sukses. Srumah Wahyut Jengyak Sendra Kurarupa Mangsa kadhian
sampal keprapal selo kapalasan satu lumayu mangungsip kagyat kakudo kang jogo Paman Patih Suratri Mandra wonten tinimbalan ingkang adhawuh anak angger Prabu Baswara Kangsa animbali ingkang paman ing kepatihan kula pun Suratri Mandra sedhela maneh paribasan mung kari sak siliring bawang mujudake dina kang anemtokake jaya lan orane Gangsa Dewa paman. Kok ngaten liripun kados pundi, kok ngaten maknanipun kados pundi nggih. Ayo genah paman. Anggonku bakal nganakake wujude tontonan adon-adon jagon menungsa iki ingkang dipapanake ana alun-alun negara Mandura. Sejatine mung kedhokku anggonku bakal ngrebut pemerintahan kang sah ya kuwi sing dipimpin dening ramaku Prabu Basudewa Ratu Negara Mandura. Ning sejatine Prabu Basudewa kae dudu bapakku kandhung, dudu bapakku kang sejati. Kangsa iki asline putrane Ratu Ngwagra jejuluk Prabu Gorawangsa. Ingkang duk semono dipateni karo wong Mandura. Mula Basudewa ora perlu dibekteni. Basudewa ora perlu dipepundi-pundi. Basudewa ora perlu diaji-aji. Merga kae anggone ngaku anak marang Kangsa mung akon-akon. Basudewa dudu bapakku kang sejati Paman Patih Suratri Mandra. Inggih ngestokaken dawuh lalajeng. Sampeyan menapa sampun samapta ing gati sawega ing diri dados jago kula dados jagone wong Sengkapura jagone Kangsa Dewa makili kaneman Kadipaten Sengkapura mriki paman. Inggih sampun nggih sampun paduka mboten sisah kuwatir paduka mboten sisah wasumelang. Jago saking Mandura mboten badhe unggul tanding kekuatan kalian kula Patih Suratri Mandra. Kula sampun kondhang kula menika buta ingkang sekti Mandraguna prawiring Jayeng Ngalaga. Paribasan tinatah mendhat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Aja ta jamake manungsa lumrah. Aja to jamake manungsa lumrah dewa mudhun nggawa gawan bledhek kula mboten badhe gigrik kula salomba nggih. Aja sumbar mengko mundhak aber paman. Inggih ngestokaken dawuh nggih. Sing lungguh ana mburi kae jenengmu sapa? Inggih sinuwun. Nami kula pun tumenggung. Nami kula tumenggung Tameng Yuda. Tumenggung Tameng Yuda lakar kados mekaten Duh sinuwun. Piye anggonmu nglakokake kewajiban saka Kangsa Dewa? Anggonmu njajah secara alus nom-noman negara Mandura kanthi srana salah sawijining obat kang ngrusak marang moral lan jati diri. Uga omben-ombenan banyu sing disumet bisa muruk. Inggih, babakan kewajiban menika, babakan jejibahan menika sekedhik mbaka sekedhik sampun wonten asilipun dosi menuwun. Wis ana asile? Inggih, sampun nggih. Bagus, merga negara Mandura iki negara kang kuat. Sing marake kuat negara Mandura iki ora ana liya merga saka kuwating moral lan jejeking budi pakarti. Sopan santun tata krama kang sarta yuda negara. Yen iki kabeh wis bisa ambruk, yen iki kabeh wis bisa ambruk kanthi srana obat-obatan kang bebayani lan banyu setan, banyu sing disumet bisa murup, mesti bakal hancur lan ilang jati diri negara Mandura.
dina iki kowe temenggung tameng yuda duweni kewajiban kang anyar. Inggih, kewajiban menapa sinuwun kula pun tameng yuda arsa nyadong dawuh. Rame-ramene jago kang padha tarung besok iki, kowe tak perintah mlebu ana kerumunaning penonton. Kang padha nonton adon-adon jago menungso kang mapan ana ing blabar kawat janget cinencang alun-alun negara Mandura. Inggih lajeng kowe mak kledang mlaku ngulon kok ketemu bocah lanang nom-noman umur udakara 20 taun, pekulitane putih, pekulitane bule, aja dadak ditakoni babaten gulune. Punika sinten sinuwun? Kuwi jenenge Kakrasana. Anake Basudewa sing saiki didelikke mbuh nyang endi nganti yahene aku durung ngerti. Sajake kuwi besok sing digadang-gadang dadi ratu ana ing negara Mandura. Dudu Kangsa Dewa. Mula sadurunge Kakrasana dadi ratu kudu dipateni luwih dhisik. Lho nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Kok kowe mak kelitih mlaku ngetan petuk bocah lanang udakara umure 20 taun, pekulitane ireng cemani, ora sah dadak ditakoni babaten gulune. Punika sinten Duh sinuwun? Kuwi jenenge Narayana. Kuwi ya anake si Basudewa, adine si Kakrasana. Lah kowe kok mak kledang mlaku ngidul kepapak wong wedok ayu isih perawan udakara umure 18 taun. Rambute ngandan-andan pekulitane ireng manis, aja kesuwen babat gulune. Aja. Lara ireng ya si Bratajaya. Lara ireng utawi si Bratajaya. Ya pancen bener nggih ngestakaken dawuh. Eling to? Kakrasana, Narayana, Bratajaya. Weruh Kakrasana babat gulune. Weruh Narayana sikat. Bratajaya saut pondong nyemot aturna marang panjenengan ingsun. Paham? Nggih, paham Sinuwun. Mula ora sandhat tak kesuwen, muga-muga antuk pangasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Ayo enggal padha lumaku ana ing alun-alun negara Mandura. Tata-tata nyepake kanggo uba rampen adon-adon jago menungso kang denadani ana ing blabar kawat janget cenencang alun-alun negara Mandura. Inggih ngestakaken dawuh, inggih ngestakaken dawuh ana angger. Nggawa wadyabala sak cukupe. Surak siaga aja nganti ana kang kecicir. Ora ketang colok lintang sambung perempatan pundak. Dikirake tumuju ana ing alun-alun negara Mandura dina iki. Lho nggih ngestakaken dawuh. Budhal dina iki. Kumres kang bala lumares. Budhaling wadya kuswa warna-warna busanane saking prabagya abrabusana nira swarane rame kumuro pindo ombake samudra. Yo yo yo.
Ya. Ah. Yo, maju, maju. Yo. Ổn tà đà là ổn tà đà là
yo, hey. Awas yo, hey. Awas, hey. Oh, ha, hey. Hey, oh, ha, hey. Hey, hey, ha, hey, hey. Ah. Hey, awas, hey. Ah. Hey, oh, ha, ha, ah. Hey, oh, hey, ah, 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 hey. Ah. Awas. Hey. Ah, hey. Ah. Hey. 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 Sikra tandang resang bayu sewi Ordo mongkol manembah Ordo mongkol manembah Angler baya kumbab Ya jagat ya dewa ya bathara. Weh, ladalah. Durung suwe anggonku ngancik Gunung Sapta Arga. Iki lah kok dadi wis kepapak ana satriya kang gedhe gagah prakosa. Gedhe dhuwur trapang brengose melang-melang dadane sak tebok jembare. Pating granteng kang dadi otot bebayune. Mara diage sajarwa, kowe kuwi sapa, Gus, sing dadi jenengmu? Gereng wae kaya bumine kaya gempa bumi. Kowe tambuh karo aku. Aku bocah saka Saptaarga. Panenggak Pandhawa Bratasena jenengku. Kusik. Kowe kok kandha panenggak Pandhawa. Aku tak takon wong tuamu kuwi sapa? Wong tuaku Swargi, Bapak Pandhu Dewayana, ibumu Kunti Talibrata. Kowe ponakanku dhewe, Ngger. Loh. Loh. Kagyat ore sang kapirangu ore nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati kenang apa aku arep ngerangkul kok mbok penggak musik
Dasarmu apa, wewatonmu apa nganggep Bratasena ponakanmu? Ngene, Ngger. Sumurupa biyen Prabu Kunti Boja kuwi duwe putra cacahe ana 4. Sing mbarep ya kuwi Kaka Prabu Basudewa. Angka 2 ibumu Kunti Talibrata, angka 3 pamanmu Arya Prabu Rukma ya Bismaka. Lan ingkang pungkasan utawa ragil bocah saka Lesanpura jenenge Ugrasena, ya aku iki Bratasena. Wah, kowe isih paklikku dhewe. Iya. Lah banjur duwe sedya apa? Duwe sedya kang endi? Dene paman Ugrasena munggah ana gunung Sapta Arga kene. Kusik. Sak ngertiku wong tuamu kuwi priyayi kang nengenake babakan tata krama. Weruh ing Subasita lan ora ninggalake sing jenenge Yudanegara. Ning nyatane kok mudhun nang anake lanang, kenang apa kok ora bisa tata basa sing prayoga, Bratasena. Ketitik bareng kowe wis weruh dhewe mbok menawa kowe kuwi isih ponakanku dhewe, ning kenang apa kok kowe ora basa. Kowe isih ngoko karo pamanmu aku Ugrasena. Karepmu piye, Bratasena? Wiwit cilik mula aku wis ora bisa basa marang sapa wae. Merga aku ora bisa basa wiwit cilik. Yen kowe ora trima karo Bratasena arep nesuwa wani apa piye? Lho kusik to kusik. Sabar alon to dhisik. Dadi nyat kowe ora iso basa. Aku ora iso basa. Siji basa ping pindho sembah ndodhok Bratasena ora iso. Oh ya wis. Pancen lagak lagon lagiane Bratasena pancen kaya mangkono, pancen bener ya. Bratasena piye? Kowe wani upama tak du perang, wani pira kancamu? Lho musuhmu iki aku. Musuhmu ki dudu aku. Lah sapa? Kowe dudu musuh karo pamanmu Ugrasena, nanging kowe dadi jagoku makili kasepuhan negara Mandura. Kang bakal ditandingake kelawan jago Kanoman Sengkapura ya kuwi Patih Suratri Mantra. Kowe wani apa ora Bratasena? Aku ora duwe rasa wedi karo sapa wae. Waton Bratasena isih lumaku ana dalaning kautaman lan bebener bakal tak kurbanake nyawaku nganti tetesing getih ingkang pungkasan. Bagus. Kendel tenan kowe Bratasena. Pancen wis sak trepe yen kowe mbelani bumi Mandura. Merga ibumu Kunti Talibrata kae wutah getih saka Mandura. Mula iku ora sandadak kesuwen maliken kang dadi arasamu Bratasena. Ora sandadak kesuwen ayo tak kanthi tak gandeng tanganmu ana alun-alun Mandura nganggo tekad sinatriya. Sinatriya belanana wong Mandura. Jejekno kautaman kanthi sirnaning Angkara Murka Ratu Sengkapura Kangsa Dewa sak patihe Patih Suratri Mantra. Bandut, ayo tak gandeng tanganmu sing tengen, Nger Bratasena. Kale ayo jumangka ambasmi den malangi papan panggon putus nyuta binungo barung toko sinabener kumati kelelaku prantasi kewajiban kali aja cuma kaabasi dan awangi papa takut putus menuju binus dalam koko sinapun berkumati
ho, hi, ho, hi, ho. Wey. Bima wang-wang kunta kumpul patang kethi sayang gongkara gadane Rama Batmahabit ing Paman Ugrasena paman. pripun nger Kasepuhan negara Mandura napa pun angsal jago? Sampun nger sampun. Punika ingkang wonten wingking kula menika jago ingkang badhe makili kasepuhan negari Mandura. Sapa jenenge paman? Kula aturi dangu piyambak nggih. Wong gedhe dhuwur tur ireng. Sapa jenengmu? takon karo jenengku. Ya, Bratasena kang dadi aranku. Endi jago Sengkapura? Jago saka Kasengkapura endi menungsane sing jenenge Suratri Mantra. Kowe arep ngopo? Arep tak go gateng diasi. Piangsat elek kowe. Mangsane kowe sekti-sektiya dhewe. Ora ngerti jagoku. Saka Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra duweni kasekten kang linuwih, pilih tanding jroning jurit. Ora tedas papak paluning pandhe sisaning Gurenda. Jagoku wong Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra duweni kasekten kang linuwih. Rak yo ngono to, Paman? Paman. Paman Suratri Mantra. Malah turu. Sinten sing bubuk, sinten sing bubuk. Lah kuwi mau apa? Mungur ngiler. Ngiler karo merem matane. Mboten nggih, mboten. Kula mboten turu. Aja turu. Nggih. Arep perang kok malah keturon nganti isuk. Wis petuk musuhe lho. Wis arep tanding lho. Lah kok malah keturon nganti isuk ora ngopo-ngopo lho. Ngapunten nggih, ngapunten. Pun cemawe sampun, ampun. Menika jagone. Wong Mandura sing wingking gedhe durireng. Pun mboten usah kuwatir. Kula geget siung pengapit buyaliaran. Ampun ngentengaken kalian kasekten kula. Ya, Paman. Paman Ugrasena kados pundi nggih? Kiblat 4-5 pancer wis padha ngawuni-ngani. Kaya ngapa to gayenge, kaya apa to ramene, kaya ngapa regenge adon-adon jago ingkang mapan ana ing alun-alun negara Mandura. Inggih ngestaken dawuh. Kersane langkung gayeng adon-adon jago menungsa niki kudu ditotoi, Paman. Ditotoi. Nggih. Totoanipun 100 yuta wantun. 1 miliar wantun. 1 triliun wantun. Dipolke pisan bur manuk. Bur manuk niku kersanipun kados pundi nggih? Bur manuk niku upami jago saking Mandura si Bratasena sing kalah ana sajroning adon-adon jago menungsa menika. Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga saka negara Mandura tanpa nggawa bondo sepeser kemawon. Kosok baline menawi jago kula sing kalah Paman Pati Suratri Mantra sing tumekaning pralaya. Aja to mung bumi Sengkapura, gulu kula udoke dhateng negari Mandura. Pripun? Nggih. Bratasena iki piye Bratasena? Kowe wani apa ora Bratasena? Iki totoane ora gemen-gemen iki totoane negara. Kowe wani apa ora Bratasena? Wani ya. Iya. Pripun pantun? Wani tenan? Pantun. Yen mangken kaya mangkono enggal diunggah nang blabar kawat janget cenencang. Paman, munggah blabar kawat janget cenencang dina iki, Paman. Paman.
turu meneh. Mboten nggih, mboten. Wis arep perang. Nggih. Ya ampun, iki mripat kok kaya dipulut rasane. Angine angine. Hawane kok kudu mulih temu bojo. Pumangsane wayahe nyambut gawe wae tambang gawe kok. Ayo Bratasena enggal diunggahke ana blabar kawajang cenencang. Paman Suratrimandra wonten dawuh. Enggal samapta ing gati sawega ing tiri paman. Nggih, saken dawuh nggih. Uta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta. Pawana-pana margana Samirana lan marayang Pancabayu sampean kudu menang nggih. Ayo munggah blabar kawajang cenencang tak enteni. Oh disika kowe bangsat elek kowe. Yeay! Rekata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumong kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya sinduk yen lumaris Bojleng iblis lanat padha cek-cekan sapa mau jenengmu? Bratasena aranku. Bratasena? Iya. Kenalno ya, Suratrimandra aku. Suratrimandra karepmu ora ya karepmu. Weh piye to cah ki? Bratasena, apa? Aku isih ngeman karo kowe. Kowe isih enom, isih dawa jangkahmu, isih jembar kalanganmu.
Kowe ngalah, kowe nungkula, kowe nyerah. Yen kowe gelem ngalah, apa wae penjalukmu bakal tak turuti. Kowe njaluk derajat pangkat, apa wong wedok sing model piye tak turuti. Wadon kowe gelem nungkul, ngakoni anak angger kangsa dewa sing bakal dadi ratu mapan ana ing negara Mandura. Cangkemmu menengo sik. Blabar kawat janget cinencang ora apa-apane wong nyang-nyangan anane mung wani apa wedi urip apa mati. Derajat pangkat kowe wegah, aku wegah nampa derajat pangkat. Apa gunane derajat pangkat yen bisa nyemplungake menungsa ana juranging kasangsaran. Kowe tak kei wong wedok sing ayu mosok emoh. Emoh. Wiwit lahir nganti saiki aku durung kambon sing jenenge wong wedok. Siji Bratasena, loro dalange iki urung kambon wong wedok, ngerti ora? Wah, lah gembos iki. Kendel tenan. Yo. Ngejak pirang-pirang aladeni kowe. Kelakon tak geget siung pengapit pialiaran. Dianjur pecah diasmu kowe. Ayo. Kowe ora perlu ngentengke karo Suratri Mandra. Janji kowe ora gelem minggat saka pengarepanku. Wah, kelakon tak remet diawu kowe. Bratasena. Mas aku melok, Mas. Sopo iki? Lah aku bojomu masak pangling. Kowe ning omah ae, Mas kerja. Mas kerja, adik di rumah saja. Enggak mau aku ikut. Ndek rumah wae ya. Enggak mau. Aku pokok ikut. Nek aku ikut nanti emas tak kasih hadiah ini loh. Arep budal perang kok malah disangoni jeneng dusun. Raminggat remuk balungmu kowe. Yo. Hot but jebol kowe. Oh, hey. Wah. Cat. Oh, hey. Wah, hey. Wah. Awas. Yo. Hey, ah, hey. Hey, ah, hey, ah. Ah, hey, ah, hey. Hey, ah, hey, ah.
Het. Hus. Wah. Het. Wah. Wah. Het. Het. Wah. Minggat. Ganggu mas kerja kamu. Campo. Hey! Hey! Sorak mangurahan Campo sajro nengkrong Kepilan ngakurayo Ayo Waduh Paman Suratri Mantra. Abrabak tru kabrahan nang geget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabdo Waduh Paman Suratri Mantra ora nduga mana kowe tumekaning pati Paman. Oh Paman, Kangsa Dewa ora narimakake lakon iki. Bratasena. Bratasena jagone mati botoe sing mbelani. Bangsat elek kowe. Ayo. Oh. Aja mlayu kowe. Ah. Amuk Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Bratasena, aja tinggal glanggang colong mlayu. Jagone mati botoe sing mbelani. Kowe aja mlayu saka pabaratan. Kowe aja mlayu saka blabar kawajang cinencang. Tak akoni Patih Suratri Mantra mati. Iki adep ana Ratu Sengkapura Raden Arya Kangsa Dewa. Iki sapa no iki sapa iki? Enek wong kok tek cantike kaya ngene to iki. Rambut ngembang bakung, marake ati bingung mripat damar kanginan wuh rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju semangu jiwat, payudara wewek ning kathokku marai sesek bae. Jian sempurna iki. Namane Pean sapa? Pean namane sapa Pean?
Piye? Jenengmu sapa, Wuk? Aku Bratajaya. Ya lara ireng kowe sing tak goleki. Tebungke ya, kenalke ya. Ratu Sengkapura Dipati Baswara Kangsa ya Jaka Maruta. Kowe yen sesandingan karo aku kowe yen dadi bojoku ora-orane tumiba aning parang curi ning bakal tumiba aning kasur babut. Kowe gelem ora? Tak pek bojo pamane lho iki, tak pek bojo gelem ora? Bojo ki panganan apa? Bojo ki tegese kanca urip, garwa, sigaraning jiwa, mangan bareng, lunga bareng, turu bareng, adus bareng. Yek ji semoh-moh. Rupamu kaya barongan ngono kok. Aku kon dadi bojomu. Kudu gelem, emoh, wong duwe selera dhewe-dhewe. Kowe tak muktekke, kowe tak mulyake. Aku ora kesusu rabi. Wis umure perawan kaya ngene kok. Ora kesusu rabi. Kowe arep sing mbok oyak ki arep apa? Aku tak fokus sekolah dhisik. Fokus sekolah. Wong wedok Krubiyuk Kabotan Pincung, mula rasa dadak kesuwen. Kowe kudu gelem dadi bojoku dadi karwa parameswari mapan ana ing Sengkapura. Lho Bratajaya kowe ning ndi? Duk. Edan-edanan. Wah. Lagi iki lho ana wong ayune kaya ngono. Melayu tekan nguri iso egak. Ndah ne. Mangsane nek wong wedok nolak ngene rumangsamu aku ora nyerah ngono piye. Nek wong wedok nek nolake ngono aku malah tertantang. Aja mlayu Bratajaya cekel nagan kowe. Delek ana lak-lakaning naga. Oi! Aku tulungono ya, Kang. Aku tulungono. Sing godha kuwi sapa? Sapa mau jenenge kongso-kongso wong jenenge. Yo, aku digoda-goda, aku jijik, Kang, aku jijik. Jijik piye to? Lah nyawang aku tekan pucuk rambut nganti jempol sikil munggah, medun bareng tekan dodo mau ngandhek sowi ngono. Sapa kongso lho sing ngoyak-ngoyak aku lho. Yo nek nyawang aku no mripate ora dikiyer-kiyerne, irunge ora dipekrok-pekrokne, lambene ora digeget ngesor ngono. Ya ampun, Kang, aku gila, Kang, aku tulungono. Nganti kaya ngono kuwi. Iya. Aku gila, Kang, aku tulungono, aku arep dirabi, aku ora seneng. Ngaliyo tak dadakane wong wedok kluyuran tekan kene barang iki. Bratajaya.
Kadangmu warantena becik besok amendem baris kang prayitna yuwa saranta wong ing Dwarawati Bratajaya iki Kakang Narayana iya kakok ning kene nonton ramene adun-adun jago menungso ana alun-alun. Kuwi wong wedok dadak nonton adun-adun jago kluyuran turut kutha jane sing nduk goleki apa? Kuwi perawan lho sing ngincer akeh. Mbok karo ngeman karo awakmu, ngeman karo harga dirimu. Wis kluyuran turut rene apa sing entuk dolan ki nggur wong lanang-lanang tok. Wong wedok kaya aku apa nggur kewajibane nggur umbah-umbah tok isa-isa setrika omah ngono iki jenenge ora adil. Mongko wong lanang karo wong wadon kuwi duwe hak lan kewajiban kang padha ngono. Mula yen nganti aku tekan kene, aku aja nduk dukani, aku aja kok seneni yo, Kang. Lah peyan kok ngendi ora? Wis ora tau mulih pirang-pirang sasi angger metu karo Kakang Udawa mesti kluyuran ra cetha sing dituju. Ora cetha piye to? Kakangmu iki bubar wae Puruhita ngabdekake diri. Meguru mening Begawan Padmanaba. Nganti kakangmu iki nampa kanugrahan saka Hyang Agung. Malah sak bisa-bisa aku melu-melu uyung-uyung anyeng kuyung hanjaga marang katentremaning bumi kelairan. Ya negara Mandura kene yen melu njaga katentremaning Mandura ngerti negara kahanane lagi geger, ngerti Mandura negarane lagi dedrek lagi horeg kaya ngene kok Kakang Kakrasana direwangi perang mungsuh Kangsa ya gene kowe kok meneng wae hayo. Ya iki sing tak goleki. Kowe Kakrasana, kowe Kangsadewa ya. Kowe sing tak goleki saksuwene iki. Kowe calon Ratu Mandura. Kowe calon Ratu Mandura sing bakale ngganteni kelunggane bapakmu Basudewa. Kalakon sing mbok jangka bakal dadi Ratu Negara Mandura. Yen wis bisa nglangkai Kangsadewa, adimu Bratajaya peke bojo cangkem elek. Ayo ngantemo sing seru. Yo. Hei, wah ya. Yey, gempuran antaraning Sang Kakrasana lumantanding Baswara Kangsa. Saking katebian risang Narayana mulat kang raka sajak kaseser ing jurit. Arsa denangkah patinira dening Kangsadewa pramila Sang Narayana tanggap ing sasmita. Dia sedakep tingkem netra kekalih mencorong epek-epek astane. Nalika semono mijil senjata kang ampuhe kagila-gila. Kyai Cakra Baskara kebat kaya kilat kesit kaya tatit ngenani dadane Baswara Kangsa ambyar dadi glepung.
jiwa mancing. Ayo, obal kowe Kakrasana. Oh Narayana. Ngaturake gedene rasa panuwun marang adiku Narayana. Upama Yayi Narayana ora melu tumandang gawe tak kira nyawa wis oncat saka ragaku Yayi. Inggih Kakang Mas Kakrasana. Kang Rayi namung minangka lantaran sayektosipun ingkang paring pitulung dumateng Kakang Mas menika awit saking daya panguwasanipun zat ingkang murwengdat. Woh Narayana, Narayana. Saka gedene lelabuhanmu marang pun Kakang Kakrasana janji karo si Adi. Kakrasana bakal janji karo Narayana, pun Kakang prasetya. Besok lamun Narayana kapengko ing Pancabaya mbutuhake senjata bantuane pun Kakang Kakrasana ora bakal suwala asung bantuan marang Yayi Narayana. Sineksenan jagat saisine. Ugurira Sang Baswara Kangsa dados pratandha trontong-trontong suluh sulak pepadang ing bumi Mandura. Wauta kocap gelising kon